Khairil maghdubi 'alaihim Lawat mulai ini baru ya anak Umar bin Khattab. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya anak Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Terus nih kalau sekali mukadimah ini kitab Ihya cetakan DKI. Dari kutub ilmiah ini halamannya setunggal halamannya 436. Nah, cetakan Tuha Putra, cetakan Indonesia biasanya halamannya 312. Terus mungkin naskah ini nanti kalau waos, cuma ini pas kalau haji di antara kitab sing kalau beton itu Ihya, kitab buku Aidil Aqaid. Kalau sinau di Tengmina. Hasil di antara kesimpulan pulau kepenjudono jenengan carane seneng Rasulullah. Ini kan tanggal ini, nanti kau safari. Apa? Guri nawa akhir. Safari deh kasih. Kesimpulan. Walulas loh, kira kau. So walulas mana nanti kau? Wah, kau nak dengar. Jadi nasional kafe. Untung nak foto jerong. Nah intinya gini ya, senang Rasulullah itu tidak semua redaksinya itu sholawat. Tidak semua bentuk senang Rasulullah itu redaksinya nopo sholawat. Kalau banyak baca, memang resminya sholawat itu ya seperti yang kita dalam sholat itu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali nabi. Tapi saya punya banyak cerita bahwa orang dicintai Nabi itu banyak juga yang redaksinya tidak sholawat. Termasuk Imam Ghazali. Termasuk Imam Syafi'i. Ini saya ceritakan beberapa tiang yang mengekspresikan ya mahabbah dengan Rasulullah dengan ungkapan hadis yang khas-khas muhibbin, khas-khas yang senang. Ini diriwayatkan Imam Ghazali saking guru-guru ini pun termasuk Abu Thalib Al-Makki mungkin nganti Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Derenge kula mriki naskah pun kula cek kalian kitab Asyifa. Asyifa itu karangan Qodiyat khusus fi madhi Rasulillah. Terus kula ada kitab sing khusus madhi Rasulullah kata termasuk Asyifa. Asyifa fi huquqil Mustafa. Itu min awali hatta akhirih tentang madhah ning Rasulullah. Terus ini sing kula beto kula wonten raudhah ngatus khatam niku Alfiyatus Sirah. Alfiyatus Sirah niku karanganipun Abdurrahim Al-Iraqi. Terus guru ini pun Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Di sing nyarai Bukhari namanya sinten Ibnu Hajar Al-Asqalani itu punya guru jenenge Abdurrahim Al-Iraqi. Beliau itu ulama hadis paling terkenal gara-gara mentahrid hadisnya Ihya. Jadi tiap Ihya itu kan di belakang di bawah garis itu ada tahridnya. Nah niku oleh sinten Syekh Abdurrahim Al-Iraqi. Nah ketika beliau sepuh itu ya umumnya ulama sepuh itu tidak pede kangen dengan Rasulullah. Itu beliau terus hidup di Madinah. Hidup di Madinah beliau tidak ngarang kitab-kitab yang kritis, yang cerdas, tapi ngarang kitab madhah. Sehingga Alfiyatus Sirah itu 1000 bab itu dikarang di Raudhah, Ar-Raudhatus Syarifah. Di Raudhah sing sak mangken. Kalau di Raudhah sesek ya teng Bujahal Mimbar. Kalau kosong ya teng Raudhah. Itu sebelum beliau wafat, terus ketika beliau mau wafat sempat dijajakan oleh 300 ahli hadis. Nah, ketika Said Muhammad bin Alawi, Said Muhammad yang terkenal, Said Muhammad yang Mekah, itu ketika beliau mau wafat, juga terakhir ngarang kitab itu mentakriri Sayyid Abdurrahman Al-Iraqi. Di terakhir karangannya Said Muhammad niku mentakriri Alfiyatus Sirahnya sinten Al-Iraqi. Karena beliau punya kenangan kitab ini dikarang fi madhi Rasulillah plus dikarangnya di Raudhah. Nah, alhamdulillah saya kemarin haji itu kitab itu sempat saya baca di Bujahal Mimbar. Tentu di Raudhah tidak mungkin karena dosoan. Saya baca hatam ya min awali hatta akhiri. Aduman pinten 1000. Tapi sebelumnya sudah tak baca di rumah. Nah, mereka rasa terkipi dan maksudnya memahami di rumah. Kalau terkipi akan barbar, no? Termasuk beberapa madhah yang bentuknya tidak sholawat.
tapi menjadikan tambah tasdek teng Rasulullah. Misalnya begini, ini contoh betapa takzim Rasulullah itu bentuknya tidak harus sholawat. Tidak harus ya, tentu sholawat pasti baik, tapi tidak. Misalnya begini, orang-orang kafir itu kalau bilang Muhammad itu gila, Muhammad itu majnun. Wah, Muhammad itu wong edan. Umumnya wong nyembah berhala, orang nyembah berhala. Tapi ada satu fakta yang pasti benar secara objektif, bahwa Muhammad itu tidak gila. Ini ku semua sejarah sepakat bahwa Nabi itu berkali-kali diperangi oleh orang kafir. Bahkan tiap merangi Nabi itu pakai kekuatan super besar. Itu semua ulama menyimpulkan bahwa keyakinan orang kafir itu Muhammad itu hebat. Kalau dikira orang gila kan dibaroning dalam mati dewi. Jadi orang kafir itu kan lucu. Darani Muhammad majnun, tapi nak merangi yang pasukan super kuat, bahkan berlipat-lipat. Leo merangi wong sing diyakini dan kok gegere gak karuan. Jadi menunjukno bahwa wong kafir itu pengagum Muhammad. Jika untuk mengalahkan saja butuh pasukan apa? Besar. Muni wae nak Muhammad hebat. Orang muni hebat tapi ngakoni ya repot to pahme. Jadi ku lewat wong kafir nak merangi Nabi pasti pasukan. Jadi ku artinya darani hebat atau hebat. Hebat. Jadi andai kan Anda ini orang yang objektif, tidak iman kepada Nabi. Tapi dari fakta sejarah ini menunjukkan bahwa orang kafir pun mengakui kehebatan Nabi. Buktinya ketika ngeladepi Kanjeng Nabi, mereka menyediakan pasukan. Berarti ketika mereka bilang innahu la majnun atau Muhammad majnun, mereka sendiri tidak percaya itu gitu. Buktinya akwal mereka tidak mendukung bahwa Nabi dikatakan apa? Majnun. Nah itu seperti itu. Kira-kira seperti itu. Itu yang made. Made yang memantapkan iman, tapi bentuknya tidak nopo. Salah. Jadi banyak juga ulama yang mimpi ketemu Rasulullah justru karena fatwa-fatwanya yang memastikan bahwa Nabi 100% Nabi, termasuk itu. Enggak mungkin Muhammad itu majnun. Buktinya orang kafir sendiri sing darani Muhammad majnun, kalau pernah ngadepi Muhammad pakai pasukan. Kalau mereka yakin betul bahwa itu fakta, tentu Muhammad dibarno. Mosok wong edan dimusuhi. Pakai pasukan apa? Nah, ini kalau suwun sing seneng kula, sing ngaji kula itu jadi memantapkan iman itu termasuk dengan cara-cara itu. Karena itu fakta yang lebih menjamin gitu. Gak mungkin lah Muhammad edan wong kafir sing darani edan wae nak ngadepi Kanjeng Nabi direwangi menghimpun apa sesuatu yang andikan tuh keyakinan yang faktual tentu gak direwangi begitu kan mosok ngadepi wong edan direwangi gegere kayak makanya ini penting kalau aturan itu banyak sekali yang meyakini seperti itu dan itu banyak yang ulama yang ditemuin Nabi lewat mimpi justru karena cara memahamkan umatnya bahwa Nabi itu orang yang luar biasa. Ya itu tadi dengan cara logika-logika seperti itu. Paham ya? Dengan logika-logika seperti itu. Dan seterusnya. Itu contoh kecil. Jadi sampai jangan kira bahwa semua bentuk mahabbahnya Nabi itu harus diekspresikan lewat sholawat tunda. Banyak juga yang diekspresikan lewat satu logika yang menjamin bahwa Nabi itu as-shadiqil masduq. Ya orang yang benar dan memang harus dibenarkan. Karena Quran istilahnya wa ma sahibukum bimajnun, bahwa teman kamu itu tidak gila. Itu ketika saya baca itu ketika ada seorang ulama menafsirkan am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkir. Am yaqulu nabiyina inna. Apa mereka tidak mengenal Muhammad? Muhammad itu mulai kecil kan berkumpul di antara mereka. Dan Muhammad bersosialisasi di antara mereka. Lalu ketika Nabi dakwah diarani majnun dari wong kafir. Tapi itu tadi, fakta ini terbantahkan oleh perilaku orang kafir sendiri. Kalau dibantah oleh orang Islam kan katanya subjektif, wajar dong Islam ngelem Muhammad. Paham ya? Tapi nak wong kafir dhewe ngelem, buktine wong darani kan kok ape merangi Nabi pakai pasukan begitu besar, bahkan disiapkan secara matang. Berarti wong kafir darani Muhammad edan apa hebat? Hebat. Nah ini famin hadzal wajhi ketok sadaqallah ketika ngendikan walaqad na'lamu annahum sebut ini tuh qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayatillahi yajhadun. Qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna ngendikane pangeran
Aku iku rahmat Muhammad. Kowe iku nak dikomentari wong kafir kowe edan, kowe tukang sihir kowe ya susah kowe menungso. Tapi fa innahum la yukadzibunaka. Aku tahu betul psikologinya wong kafir enggak ada di hati orang kafir mendustakan kamu. Tapi dasar uteke wong kafir bi ayatillah napa ayat 1. Itu jelas Allah piyambak dawuh fa innahum la yukadzibunaka. Orang kafir itu tidak mendustakan kamu Muhammad. Itu tadi buktinya mereka darani Muhammad iku majnun. Lho nak darani majnun kan dibaro mati ning dalan, dibaro keluyuran ning dalan. Darani majnun tapi nak ape merangi menghimpun. Pas. Iku darani hebat apa itu? Nah, iman sing model ini itu banyak yang dipakai ulama. Sehingga Muhammad itu diakoni hebat tentu oleh orang Islam dan bahkan oleh musuh. Paham ya, terus niki kula suwun lewat logika ini mana jenengan tambah. Apalagi memang Allah jelas-jelas memaklumatkan fa innahum la yukadzibuna, bahwa orang-orang kafir itu sebetulnya tidak mendustakan. Paham ya, terus itu diantaranya macam-macam ekspresinya sahabat, ekspresinya tabiin atau era sing macam-macam lah era. Atau era kulo, ada punya cara sendiri untuk mentasdek kepastian bahwa Nabi Nabi as-sadiqul paham ya terus. Ada sampai kudu iman jadi sampai ulama kudu iman termasuk cara-cara pandang tentang Rasulullah. Jadi di antara yang dipilih Imam Ghazali dalam kitab Ihya meriwayatkan apa cara pandang Sayyidina Umar tentang Rasulullah. Kalau waruya anak Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Sumi'a ba'da mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yabki wa yaqulu. Walhasil ketika Nabi wafat, di antara yang bisa masuk dekat jasad Rasulullah itu Sayyidina Umar. Ketika beliau sudah dekat sekali dengan jasad dan Sayyidina Umar, wa yaqulu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Demi bapak kula, demi ibu kula ya Rasul. Ini yang ngendikane wong Arab khas Arab. Wong Arab nak memulai sesuatu yang dramatis dimulai napa bi abi anta napa wa ummi. Lakot karena teman-teman ono apa jitbun, apa kayu, batang kayu, nggih kayu napa jeneng kurma lho kayu. Nggih kayu napa mawon jitun kayu. Tak tubuh ingkang khutbah panjenengan anasa ing manusa alaihi ing atase jitin. Falam maka sura mongko semangsane akeh sapa anasu manusa. Kita khutbah mongko ngalap panjenengan mimbaran ing mimbar ya kados mimbar teng khotib-khotib. Litus mi'agum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Fahana mongko nangis apa aljifu apa kayu sifirofika krono pisah ambek jenengan hatta ja'al tasigo damel panjenengan yada kaing tangan panjenengan alaihi ing atas sisin fatakana mongko menang apa gitu fa ummatu ka mongko te umat panjenengan iku kanat ana sapa umat ka iku aula luwih utama bilhani ni kelawan nangisi ilai kamaring panjenengan lama farta semangsane misai panjenengan dumeng anak terus niki kula cek cerita lengkap tentang kitab Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa. Di walhasil dahulu Nabi itu kan bangunan Masjid Nabawi itu kan pokoknya kayu napa kurma gitu Arab. Kayu kurma dipasang di atas. Lah niku Nabi badhe khutbah nggih namung ya Nabi berdiri terus nyekel napa? Nyekel napa? Soko. Ya pokoknya soko itu kepegang oleh tangan Rasulullah. Ketika Islam tambah maju terus wonten Bani Najjar menawarkan ya Rasulullah saya bikinkan mimbar supaya posisi Anda lebih tinggi. Walhasil akhirnya Nabi menerima tawaran itu terus Nabi khutbah di atas apa? Nah, terus ini ditinggalkan. Nah, lalu masjid itu irsadja. Lahu ju'arun ka ju'ari isar di hadis-hadis. Masjid itu kayak ada suara tangisan. Wah itu satu masjid. Makanya hadis ini mutawatir. Satu masjid kaget semua ini apa? Gitu. Terus akhirnya Nabi menjelaskan. Soko kayu iki nangis mergo saiki ra tak cekel aku. Mergo saiki aku manggon mimbar. Terus Nabi punya kebijakan soko itu kan ngetok. Kon kok ning gone dudukan mimbar. Ben tetep dipakai Rasul. Terus kata Sayyidina Umar karena itu mutawatir disaksikan orang banyak. Harusnya kita ini lebih menangis ketimbang kayu. Kayu ditinggal Nabi aja begitu tangisan. Itu ditinggal umat tenang-tenang. Ditinggal Nabi menapa? Makanya ada ulama yang lucu. Termasuk banyak istri saya itu, sholat 5 waktu itu kunut semua. Tapi aja nonton. Ibu juga tak omong, tapi aku peranut. Banyak.
Karena nganggep kapundhutnya Nabi itu musibah. Jadi saiki ya musibah terus, Nabi kapundhut terus. Jadi ya banyak mang ulama yang kunut 5 waktu banyak. Sama pernah dengar kan? Kiai yang kunut apa? 5 waktu. Karena nganggep musibah. Kapundhutnya Nabi musibah, kapundhutnya kiai musibah. Nah, tapi janjian ra kunut. Nah, kapundhutnya wong dolim berkah, dan aku eling-eling wae kan. Yang mati kan gak wong soleh tok, wong dolim sing mati apa? Kira-kira. Lah aku eling matine wong dolim, mereka kan berkah bagi umat matine wong dolim napa? Enggak, tapi itu logika yang dibangun Sayyidina Umar. Jadi intinya kita kudu isin. Kudu isin wong wit sing ra ndek akal ae tangisan pirsi sampai Rasulullah, kita sing duwe akal ketika Nabi apa farq tahum ketika Nabi engkau memisai kita biasa-biasa saja. Fa ummatu kakanat aula fi khanin ilaika lamma farq. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah qad balagha. Teman-teman tumeka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dalem kuwi apa? Apa anjala ento gawe sapa Allah taala to ataka ento ating jenengan. Digawe to atau ing padha ning taat ning Allah. Sungguh jenengan luar biasa, bahkan taat ning jenengan itu dianggap taat ning Allah. Faqala azza wa jalla mayyuti rasula faqad ata Allah. Man disabani wong yuti ku taat sapa man ar-rasul ing rasul. Fakot atau among teman-teman taat sapa man Allah ing Allah. Di wong sing taat ning Rasulullah iku otomatis taat ning Allah. Jadi kamane itu sungguh luar biasa. Wong taat ning gone manusa, piye wae Rasulullah iku manusa, tapi taat ning Rasulullah padha mek taat ning gone Allah. Itu luar biasa. Mulane kula suwun nggih. Jenengan nak salat iku sing tenanan, senajan to pisan tenanan iki liyane salat rutin lah, pisan tok salat tenanan iku suwarga. Dibang pulak balik nganti bar rong tau tenanan, Pak. Boten iki tak ijazahi tenan. Saya itu baca bukunya Abdul Qasim Al-Junaidi, terus baca Abu Yazid Al-Bistami ngendikane ngene. Lau sofat li tahlilatun wahidah ma balaitu ba'daha. Umpama aku tau nglafadzno la ilaha illallah pisan tapi bersih. Nggih pisan tapi napa? Bersih. Iku aku ra urusan bariku ra amal liyane. Karena enggak mungkin la ilaha illallah sing ditampa Allah kemudian sampeyan kalah ambek dosane sampeyan, kalah ambek liyane gak mungkin. Ning donya iku nganti tok akhirat ora ana barang sing bakal ngalahno lafaz Allah. Tapi syaratnya bersih. Termasuk syaratnya bersih ngaten jare ya tidak bisa. Syaratnya ora ana hijab. Lah hijab iku apa? Yo hijab ora ana kowe, yo ora ana ngamal. Ya angel jare mahal. Yo ora ana kowe, ora ana napa? Jadi kena muni ngene, Gusti kula nglafatno la ilaha illallah. Kula iku sapa jare. Wong manusa ora wujud, sing wujud namung Allah Subhanahu wa taala. Antene kula niku yo kowe nak nglafatno kudu ngene. Gusti lewat rahmate jenengan lan lewat hadiah jenengan teng kula lan liwat hidayah jenengan teng kula nglafatno la ilaha illallah. Tapi nek nang atimu ben bus warga ya ora sido bersih. Iso kae angel. Kula sing ulama latihane kangel. Mulane kula mantep nate nglafat oleh Allah bersih. Mergo nate ra latihan. Mulane kula nak ndonga Gusti tapi kula nate zaman ali itu ora ndek arep kok. Dadi ya muga-muga pating cilik napa. Ditampa. Tuwa gak kan karep. Tuwa gak kan napa. Mulane nak salat istisqa mangejak dadi cilik. Ya ini rapat di mati napa. Di salat paling menyinggung orang banyak itu kan salat istisqa. Karena kaifiahnya ngejak caci cilik mek sapi mek wedhus. Jadi kiai dhewe ora dipercaya gitu gitu. Tinggal biasa lagi kok yo. Agak to gitu kan ngejak napa? Cilik ambek napa? Sapi wedhus. Lu pernah nyata. Niki kisah nyata. Salat istisqa di satu kampung. Pulau Melek. Pulau termasuk kiai terkenal Cangkem Melek. Tapi Cangkem Melek sing Islam iki, Pak. Sudah sing balik. Kebetulan sing khotibe yo kiai terkenal Cangkem Melek, tapi terkenal ngalim. Ada sapi digo, wedhus digo, lha begini udah. Baru begini udah ngene kan ngomong, diumum nang masjid. Diumum. Umum ana udane ora krana wong-wong, krana wedhus mek sapi. Mergo iku sing karuan ra dosa. Bingung nggak sing ngumumno. Aku ngono, iya Gus. Lu ngumumno bener cara aku. Iku bener. Ya kan kalau ulama kan punya perhitungan, ben wong ora ujug, ben ora sombong, sing karuan ra dosa kan wedhus, sapi, kucing. Pokoke bangsa iku lho. Tikus sing ora mlebu.
Ketikus itu kewan fasik. Ada 5 kewan fasik masuk tikus, ulo itu ora mlebu. Paham ya? Tikus, ulo, didu, gagak. Enggak ada. Apa kan? Galamu lagi pokoknya apa? Apa toh? Sing disebut Nabi lho. Tetep orang-orang sing masuk. Ya. Kalau tinggi ya. Soalnya bangsa 5 itu tikus, gagak, ulo, akrab lho. Ayo, iso bahasa Arabi malah iso Jawa. Mboten pancen niku tenan. Lha lagi misalnya sampean tauhid kok kon iso bersih iki, misalnya sampean ana udan sedurunge istisqa, kok pangeran iso melehno. Zaman kowe rong istisqa ya tak kei. Misalnya sampean saiki tuwa duwe hizib terus gak disantet wong. Lu zaman rong duwe hizib yo urip ganti saiki. Berarti zaman rong duwe hizib yo wis wis Zaman saiki kena ora mangan mati. Tapi zaman kue dadi janin, ora mangan nganggo sisteme pangeran kita ketu. Jadi intinya setiap logika yang dibangun manusia itu pasti dibatalkan demi hukum Tuhan. Mbok khilaf dhewe ora kena. Tapi kira percaya syariat yo keliru. Jadi percaya teman-teman yo keliru. Ya wis ngene. Mulane paling bener wiridan ya subhanallah mau dadi pangeran ora karepe. Ini bukti paling nyata kan iki. Misalnya Nabi Adam itu pernah dimaki-maki Nabi Musa di alam roh. Karena semua Nabi itu tidak meninggal. Reputasi pertama Nabi Musa maduin Nabi Adam, maki-maki Nabi Sinten. Pak, jenengan dipilih pangeran, nanti malaikat kon sujud. Kok salah barang lopo? Gara-gara jenengan kita mlebu swarga kangelan. Umpama jenengan ra salah habitat kita jadi swarga, gak perlu ngamal wis lahir mati ning. Lah umpama Nabi Adam gak salah sampean lahir ning dolanan swarga rata nglamar kerja ke stop map rata utang. Rata ngajono kredit, paham ya? Rata rapi, rata pegatan, babon wae widadari anu sudah. Lho cara logika umpama Nabi Adam gak salah uripe sampean ning ndi? Urukan gak elek ini kan dadi buah-buahan. Mustafa ya dadi tua, ora dadi wanen kan habitate apa? Jadi Nabi Adam orang paling salah. Kenapa kita harus hidup di dunia? Gara-gara salah ya. Nabi Musa diomong. Jadi Nabi Adam ya Musa kalimah wa kowe kalimah wa kowe maca ning Taurat. Nggih. Ning Taurat itu keterangane piye? Nggih, pokoke Allah pegawe Adam sok ben critane terus salah. Niku ditulis pangeran sedurunge 2000 tahun sangka jenengan digawe. Lha iki ora catetane, nek aku ora salah malah pangeran catetan iku salah. Jadi pangeran nurono Taurat iku 2 tahun, 2000 tahun sedurunge Nabi Adam iku di antara skenario niku Adam digawe, terus salah. Bareng salah akeh wong akeh, terus akeh wong akeh lu akeh wong salah, wong ngutus nabi. Jadi skenario nabi yo batal, skenario macam-macam yo batal kabeh. Umpama Nabi Adam muga intinya Nabi Adam memuni wis kodok-kodok. Wis apa? Jadi kowe ora percaya Nabi Adam metu krana salah ya keliru. Piye cara syariat Nabi Adam sinten? Salah. Tapi kowe nyalahno Nabi Adam perkara salah ya keliru. Skenario Tuhan ya memang mane kula nyuwun sing ngaji kula jogeman donga sing macam-macam sing ora ana sunah Nabi. Mergo apik lan ora ana sunah Nabi rawan keliru. Ngene kuwi misale rukin donga Gusti kula pun dadi wong sugih sing rumah saya tim 100. Berarti pangeran kudu mateni wong 100 ben dadi yatim. Engko terus di rumah ruhe. Sawangane apik, tapi mateni wong pinten? 100. Nak pangeran kok gak mateni wong 100 di yatimno berarti dongane ruhen gak man. Enggak ada misalnya ruhen donga Gusti kula pun dadi wong apik hormat wong yatim 100. Kepen mustajab kan pangeran kudu gawe yatim pinten? Kudu mateni bapake pinten? 100. Cuman jogeman donga sing gak kuwari, tetep rawan salah. Saleh donga, Gusti kula pun dadi kiai, sing santri nek tapi kan kudu wong goblok wae. Bariku kowe kiai, paham? Terus malah donga sing kuwari sae, dadi gak perlu tanggung jawab. Saleh kula takoki pangeran, "Hak donga apa?" Karena dinafsi asana bila pertiasan. Wis ora perlu ana konsekuensi, pokoke lapate ngoten warane jenengan kan gak perlu ditakoki. Tapi kalau donga kreasine jenengan pasti nanti ya rawan ditanyakan kan dan Anda pasti gak ada alasan. Misalnya kayak jadi KPK. Gusti saya ingin jadi KPK yang bersih, menangkap semua koruptor. 1000 koruptor target saya. Berarti pangeran kudu gawe 1000 koruptor.
Karena kalau nggak bikin 1000, nggak ada yang ditangkap kan? Paham ya? Begitu. Nggak dungo rasa ngono. Jadi kalau menjadi orang soleh orang jenengan. Semua rasa. Paham? Jadi semuanya rasa nerang pengiran karena rawan salah. Makanya polisi malah rawan salah mana? Gusti kalau pun jadi polisi saya menangkap bajingan saya. Berarti pengiran juga bajingan betul. Ketangkap. Jadi resiko itu. Mulai ulama sepakat khusus dungo itu gak usah kreasi. Nah iso sing kuat. Nara sing warit sing awam dhewe wae Gusti kok ben dikek akeh ora usah kok memacayate mesti terusno kok mateni sinten bapak ya wis terus ya semoga ora usah ngomong ngono wis paham ya dadi iki cerita guyon tapi tenanan gitu ada masalah-masalah antarane kodok dari pangeran itu di sisi sebelumnya kejadian alam raya nah itu alam raya diatur mbek sare. Jadi Nabi Adam kok salah nolemen piye wae semua kesalahan iki gara-gara Nabi Adam nyoro Nabi Adam tertang. Ana ulama walim gak tau nerang Nabi Adam. Saake Nabi Adam ora tau mbok Fatihah men bersalah no mergo. Mulane akeh kiai melarat dari kualat Nabi Adam. Ke kiai iku wong paling tukang cerita salah Nabi Adam. Lah Nabi Adam sesuai gelo. Wong gak mencerita salah bapak. Orang dari kiai ora pati seneng cerita Nabi Adam perkara ini critakno salahe bapak. Nabi Adam ra bapak, amen mbok critakno. Napa? Salahe. Lah wong bapak kok mencerita apa? Salahe. Jadi dia biasanya nyalahno Nabi Adam kon tobat wa miku rondo angel rezekine kok kualat temen cerita sinten? Salahe sinten? Nabi Adam. Anak terpaksa iya bareng iki cerita wau. Ternyata kesalahan Nabi Adam ditulis teng kitab-kitab suci 2000 tahun sedurunge Nabi Adam di. Nah, kalau Nabi Adam salah ya sesuai skenario ngono ae, salah sesuai rencana. Salah iki trono ae jadi kon merano salah. Nah, kon merano apa? Ora salah tapi kon merano apa? Salah. Tapi kowe kudu percaya syariat, kowe salah Nabi Adam ku gak nurut. Tapi orang nurut, sing kowe kudu percaya muhakke karena itu didesain pangeran. Terus putih gede, subhanallah, bagi kita rara, menina subhanallah, walhamdulillah. Allahu akbar. Terus sambil jero-jero. Mulai Nabi Sayyidah Aisyah nate perang be Sidina Ali. Bareng perang Sayyidah Aisyah kalah nih. Be Sidina Ali kon nuntun tiyang, cara mriki kan nuntun khencehin, umil mukminin tuntun. Sidina Ali cuma umil mukminin tuntun. Dituntun. Ya kok iya. Padahal Sayyidah Aisyah tak urip-uripe ora tau nyebut Ali, saking mangkele. Nak muni rajul, muni napa? Rajul. Tapi gara-gara kepeksa nang takok nyebut Ali deh. Kan ceritane ngeten ya. Terus ketika hadisul ifki niku Sayyidina Ali gak nuduh Aisyah. Cuma ngendikan ngene ya Rasulullah, ora tak mbok pikir Aisyah mbok bener mbok ora. Wis liyane kata, Aisyah terus gelo ora berber. Wong kok darah. Jadi orang nuduh tapi nyarano Nabi, ora tak pikir ya salah sik bener kan terus mau. Repot to. Omongan kok ngono. Aisyah gila deh, Bos. Walane dhewe nak nyritakno pas kanjeng Nabi gerah iku. Yuhada bena Fadl wa Rajulin. Nabi pas gerah dipangku sing sitok digawa Fadl bin Abbas wa Rajulin. Maksudnya ya Ali wa gerah Aisyah. Wis masyhur ning al-hadis nang Aisyah muni rajul sinten? Kanjeng Nabi gerah sing nilai Fadl wal Abbas wa Rajul. Maksudnya yo Ali. Wis masyhur gara-gara dikomentari wanita siwaha kasiro. Wis liyane napa? Jadi wong gelo ya oleh. Saiki agar wani nabi ki napa? Ora kula ana wong daran rugen alim bang kula ya gelo nganti mati. Karena itu merusak kebenaran, merusak napa? Alhasil bareng dituntun wek saya rajul sing digangen Ali. Kan takok ya Ali. Takoki umil mukminin. Ayyur ashabi Rasulillah afdal. Yang paling utama nu sinten? Ya ummul mukminin. Man afdalun nas. Bagian riwayat yang paling afdal mesti. Iku ibarat itu jawab muni Ali. Kan gak itu dijawab Rasul. Dijawab Ali. Niki mirip ceritanya Nabi Musa bin Nabi Adam. 5 ada harap dia umat mukminin. Kok jenengan perang? Saya Aisyah mungkin terus. Kok jenengan perang? Wong paling afdal caranya jenengan perang. Ya, 5 ada waladat ka umbu. Lalu dilera boom lah kok kowe ra karep. Kowe ra karep. Dilera boom lah.
Wah niku kodok kodar. Tadi niku apa? Modho iki ya kodok kodar. Masalah ukar perang tapi. Jadi kodok kodar oleh tinggu alasan nak wis mentok. Mergo salah nak mbok imani teman-teman. Sing nyebabno keele, niku kurbane Nabi Adam. Ya ana kejahatan ning dunya macam-macam niku mergo wong medhun ning bumi. Medhun ning bumi mergo salahe. Ane saiki cukup magi cerita Nabi Adam ora tau mbok Fatihah ayo amen kok critakno napa. Lah kula putus sejati bela Nabi sinten Adam. Nah tak bela kan lewat kodok kodar kan kula bela sinten. Ane kula ora disayang perkara ne bela sinten. Ane mulai saniki nek cerita Nabi Adam salah iku plus tak kodok kodare ben nggo kafarah nggih napa? Nggih napa? Kafarah. Cukuman mau cerita Nabi Adam masih ini manis kuat, gara-gara digodho bojone ra kuat. Wong lanang pengawetan wong wedok, tapi ora ditutup mek wau sing kodok kodar wae. Iku bahaya kualat no. Rasane kiai kualat, meneng rasane sinten? Nabi Adam sik bapak. Kula nate, Gus kula urip kula kak agak. Megara ngrasani bapak, pun nate. Lah Nabi Adam apa? Nabi Adam ngono apa? Paham itu terus iman ke kodok-kodar penting ya, tapi gini wae ojo sampai meruntuhkan syariat ini. Ampun sampai meruntuhkan apa? Mohon kula terusaken. Lakot balago. Teman-teman tumeka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dawu ngombe apa an akbaroka. Yen to ngabari sapa wa kaing panjenengan bil abdi lan nyepuro angkat saking panjenengan. Qabla yukbiraka sedherenge nyritakno sapa wa kaing panjenengan didampi lan dosa. Ini peringatan ke kangge kanca-kanca hafiz sing siang-siang sinau tafsir termasuk metode yang bagus. Jadi ketika ini Sayyidina Umar, sungguh jenengan itu orang yang terhormat ning kersane Allah. Wong pangeran wae nyalahno iku ora nyalahno sik, dikawiti mbek mat tak sepuro. Sajane kowe salah, tapi disebutno kowe tak sepuro sik. Lah enak iki. Dadi sedurunge diceritakno salahe, diumumno nek wis di sepuro. Iku oleh mahum iki hebat iki Sayyidina Umar dadi memahami ayat apa wa angka 5 adinta. Jadi sungguh jenengan wong sing terhormat tenan cara Allah. Wong Allah ape nyalahno tapi nyeritakno di sepuro. Jadi cara Kanjeng Nabi ape disalahno pangeran diceluk. Ya Muhammad rene. Kowe tak sepuro ya. Sakjane ora ngono, tapi diumumno sik kowe wis tak sepuro. Saking terhormate Nabi. Jadi di sepuro sik sedurunge disalah. Hebat di sini Umar. Kulo nu kagum tenan. Maksudnya kata-kata apa wa angka yang didahulukan itu punya natijah, punya kesimpulan bahwa Rasulullah itu orang yang luar apa? Biasa. Sampai diumumno di sepuro sik, sedurunge diceritakno napa salah. Ya tentu salah Nabi, salah istihad itu. Nyata tentu salah istihad. Di antara saya ngaji di sini itu mau menjelaskan masalah istihad. Ini penting sekali rumah. Istihadnya para nabi itu bisa salah. Tapi salah dari ihtimal salah meninggalkan afdal. Salah meninggalkan apa? Afdal. Disebut mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Jadi salah cara standar ideal. Bukan salah yang jatuh ke maksiat. Kalau balik. Jadi salah Nabi itu salah tidak ideal. Bukan salah yang jatuh ke haram atau maksiat. Misalnya begini. Ini rumah tenang, sama enggak jadi munafik. Kalau lah ya wedi jadi munafik. Misalnya gini ini yang kasus nyata. Ada si A ini munafik. Yang masyhur Abdul bin Ubay bin Salul sekarang. Kita sebut si A. Ya Rasulullah, apa engkau besok mau perang? Kata Nabi, ya besok aku perang. Walah kanjeng Nabi bojo kula meteng tuwa, anak kula hali. Ngoten keluarga kula ngene bedo sakit. Jadi kula nyuwun sewu besok mboten derek perang. Karena alasan ini rasional secara fikih Nabi membenarkan. Bojo lara apa nglahirno, keluarga lagi bokek. Ya sudah, secara fikih Nabi harus membenarkan. Harus apa? Membenarkan. Ya sudah begitu kejadiannya banyak orang-orang munafik menyebutkan alasan saholatna ambaluna wa ahluna fastaghfir. Geleng-geleng kanca-kanca teng mriki ben ra dadi munafik. Kula lah ya wedi. Ayat ini mulai kula kecil paham. Mulai umur 17 tahun kula paham dan itu saya pegang sampai sekarang. Meskipun secara fikih benar, itu secara fikih apa? Benar. Pokoknya orang santri loro, kiai loro, udur. Bahkan oleh Jumatan, orang wong loro udur disebut apa? Tapi Allah tidak nerima. Itu salah, Mas. Kamu memberi izin itu salah. Karena Allah punya kaidah dan kaidahnya Allah tentu lebih benar. Wong pengiran. Terus ketika ada pengiran nggih kaidah.
Ngene lho Mas sing bener. La yasta'zinu kalladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Wallahu alimum bil muttaqin. Ora mungkin Mas, wong sing mentale duwe iman demi Allah demi Rasul izin ora perang ora mungkin. Yo izin mesti sae munafik. Dadi nak wong iman tenan cek bojone lara, cek bojone ape mati, ya anake lara nak kangeran ngutus langsung berangkat. Mergo bojo wae pangeran, anak ya wae pangeran. Jadi gak mungkin bandingno perintah pangeran di keadaan keluar. Terus Allah gawe kaidah kedua, innama yasta'dzinukal ladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir warta tasqulubuhum fahum fi raibihim yatarat. Angger dijak jihad kok pamit, rupanya atine gak iman, yen seneng duwe alasan. Itu paling bahaya. Mulane diarani surat Taubat, surat baru. Asing nganti ora oleh maca bismillah. Mergo iku surat anti fikih, paham ya? Anti apa? Fikih. Lho kula kuat nglakoni. Memang berat. Saya ingin contoh gampang. Sama ora usah tersinggung iki urusan hukum. Kowe nak dadi kiai sah ra mulang misale lagi loro. Sah lagi loro kok mulang. Bojo lagi ngamuk sah prei. Paham ya? Bingung tenan ngadepi bojo napa ngamuk. Tapi masalahnya kita selalu tidak adil ketika ditanya Tuhan. Hak kowe ngaji kok prai kena apa? Sakit Gusti. Ini masalahnya jika ada adil. Misalnya kiai sing loro salami template. Nyuwun saya kalau lebih sakit, belum sakit nanti. Kan enggak bisa. Loh enggak kan artinya gini kan selalu tidak fair kan. Nak kewajiban dibatalkan demi sakit. Nah fasilitas tetap diterima padahal sedang sakit. Paham ya? Makanya makome wong-wong sing afdol itu anti alasan karena takut dengan perbandingan tadi, paham ya? Paham ya? Kowe saiki misale ora Jumatan alasan loro. Apa saat itu kalau Anda difasilitasi Tuhan, salam kita mlek wong cilik, punten yen nembe sakit, punten saged nampi rahmat kula. Jadi kewajiban yo moh rahmat. Adil, tapi kan enggak kan selalu loro itu juga alasan membatalkan kewajiban, tapi tetap menerima rahmat. Mulane kula lara lagi ngaji. Kula nate pas tabaran nggih ngaji. Lha kula nate ibu kula nu operasi tuntuban. Sarang Tuban perjalanan 1 jam setengah. Kula ngumpul ngurus sarang mulang. Baru mulang balik malah operasi ibu tuntuban. Lah kok ibu lagi kok mulang. Pernah anak saya itu mau kelahiran, Bedan itu sudah di rumah. Anak kula yang kedua. Jam 1 itu Bedan sudah di rumah. Kesan ini paling sak jam malih. Kula tak tinggal mulang nih sarang. Ya pikiran saya sederhana. Ya gara-gara kula nu kadung di teori ngoten. Ada wong. Berarti dadi ulama itu salah wong akeh. Ya cuma kiai-kiai tonggo-tonggo. Ya kiai ra nek padakno ngene-ngene. Tapi asline nurani kula wis tak waduh anak mulan. Pemunafik waduh paten. Akhire kula yo mulan. Saya kula tengah ati kula sebagai seorang bapak nggih. Gusti wong jenengan kuwasa mawon. Lahire mau ngetosi kula mau. Dadi kula dilala kula waktu ning sarang jam 4 pas lagi lahir. Beda yo gak mau lahir. Kula teko 5 menit lahir. Ya ono hang maya gede darani keramat kok. Ya maya darani keramat. Tapi buat tentang Jawa Timur dadi raja akibat popo, Pak. Orang Jawa Timur darani keramat juga. Jawa Tengah darani keramat biasa, ae ramat lagi. Ya kok darani keramat ngono, darani akibat. Jadi gitu ya. Jadi kalau Allah makanya nanti kalau jenengan hidup, ngadepi kiai, ngadepi santri, ngadepi teman tuh gitu. Angger kakean alasan iku sepecundang. Nah, jan kowe seneng wong tenan ngekeki ora usah alasan, nolak ora usah alasan wis mumpung. Pokoke pangeran niku nggawe kok eta layat takdinu kalladina yu'minuna billahi wal yawmil ora bakal pamit demi anak demi keluarga wong iman mesti langsung sami tenan. Wah. Sajan alasan dimaklumi pangeran tapi kelihatan kelas fikih. Fikih ku ya mau mirip nyerempet nopo? Kowe sing muni lho. Karena nek pangeran banding ngoten mesti kita tetap kalah, tetap nopo? Mulane zaman sahabat itu sepakat nek ana uzur, iku ya ora usah jamaah. Bebas nek ana uzur ora usah jamaah, tapi wong ora kabeh. Sahabat dipangku, dipapah tetap nopo? Lho sing ngendikan niku nabi lho. Nabi wis api-api wong. Kowe nek ana uzur ora usah salat jamaah, salat ning omah. Tapi Nabi piyambak sakit keras dipapah antarane Fadl mek Rajul. Fadl mboten. Wong roh kabeh Nabi pas ape geras jamaah mboten. Dipapah napa mlampah? Dipapah lan sahabat mikir. Nabi sing dosane di sepuro ora tau membiarkan dirinya tidak tetap dipapah. Mergo ngono wong disena Allah ora ana alasan.
Ora ana apa. Mulane nyoro dadi ulama papan atas nyoro karena kena kaidah ini. Wong kula nate diceritani bapak. Ini urusan ilmu, jadi kalau ceritani urusan publik. Aku yang menangi hak guru-guru diamuk bojone perkara ana beras kok wae mulang. Tapi jare guru-guruku, cek nyekek wae mulang ya mulang. Wong kula nu ngrasakno tenan, kula riyen merantau bojo yo melarat tenan. Engko mat santri nang ya bojo kula yo asline ya janggal. Tapi piye meneh. Tak omongi ora ana hadis bojo maring bu swarga. Sing ana hadise mulang dadi nang bu swarga. Nak kowe milih, aku milih mulang. Mikir bojo waduh ora kena ditawar. Ora ana hadis bojo mlebu swarga. Sing ana hadis mulang mari mlebu. Jadi anak kon milih mulang ambek bojo, aku milih mulang. Nak kon milih loro-lorone wis omong. Akhirnya bojoku mungkin pun ket loro-lorone mau nek tetep mulang ya tetep bojo kula ya. Kowe wani ngancam ngono. Sebenarnya mulange ora mari swarga, mergo fatwane menyesatkan kan. Jadi ora perlu bela-bela di ngono kan mulang lah yo bahaya kan agak wong alim kan fadl lu. Waduh, malah nyesatno malah. Tapi itu repote dadi ulama. Jadi surat taubat itu nganti diarani surat barokah. Sampai maca bismillah ora oleh. Mergo ning surat iku Allah gak mentoleransi alasan keluar. Karena kalau dimasukkan itu tadi, memang kowe nak loro gak mulang ustaz. Loro gak jamaah ustaz. Loro misalnya gak melok berjuang ustaz. Sah cara fikih sah, aku yakin sah. Tapi masalahnya ada kenaifan, ada keironisan. Saat Anda ditanya, apa saat itu Anda nerima fasilitas? Jawabnya no. Kucukulah tak omong, umpama lho Dik, aku tiap loro itu kok ora entuk salam template utawa ora gelem. Iku ya ora mulang are. Kulo kadang mulang nanti darah kulo tinggi pas kumat-kumate gitu mulang, senajan 10 menit gitu mulang. Muhadan. Ya karena itu tadi, kalau pertanyaannya, apa Anda saat sakit gak menerima salam template? Maaf, Kiai sedang sakit, jadi tidak menerima salam template. Gak berani kan? Tapi nak loro sidik. Orang mulang lagi, loro lagi sih. Itu sirine, kenapa saya ngaji tidak pernah libur, itu karena itu. Nah, sampai niru bembongko. Nah orang gitu, wow, nyerempet, wow. Ya terus no dewe, wow, nyerempet. Wah, apa saya pengiran? La yasta'dinu kalladzina yu'minuna billah wal yaumil akhir ay yujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Wong sing imane kuat be Allah Rasul mesti ra bakal pamit nek dijaji. Angger sing tukang pamit ya wong-wong sing pancen rapati innama yasta'dinu kalladzina la yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Wa tabasum fa hum bi raibihim ya ta'ala. Ane jenengan dadi wong Islam sing ati-ati wis pokoke sampean paham ora paham perintah pangeran mbok bisa bina wae. Lha ada ora mulang mergo ora krana lara, kula biasa sehat ning omah ra mulang, ben mulang ra mulang. Tapi alasanku Gus lho sehat malah ra mulang. Ya aku ben ora nak rahmati pangeran ra gantung aku mulang, ora mulang lah ya untuk rahmat ya, malah kadang tak jarak. Nang ngono malah oleh, karo pangeran ngono iku malah oleh lucu to waduh. Upaya pangeran unik nang ngono malah oleh. Jadi kalau misalnya raja jamaah pas asik ning omah, Gusti kita kok enak ning omah, rahmate jenengan jembar ning jamaah entuk rahmat ning boten ya akal, malah oleh lucu. Wah, ngalah. Tapi asal bener-bener manja be pangeran lho, ora krana. Memang isek. Lho kula dicerita ning kitab wali-wali. Wali top termasuk Abdul Qadir sinten Al-Junaidi. Nanti pireng to jenenge sinten Abdul Qadir. Lu dhe kanca wali sing luwih dhuwur nek jenenge An-Nuri. Nuri ku luwih keramat. Wong raine mawon kados nur padet. Suatu saat Abdul Qasim Al-Junaidi ku lho ditiliki, padha waline. Wali pancen wali padha kacone asline cuma wali bener wae. Artinya omong ya kacau. Sewambat. Sirahku loro, wetengku loro, pening didik kangelan. Dinyak mbek An-Nuri. Kowe wali kok sambat. Kowe wali kok. Sejarah Abdul Qasim Al-Junaidi. Pancen aku tak jarang sambat ning arep ben kok loro iki. Kena apa ya? Ben kowe ku ro nak wali lah ora iso ngatur pengiran. Pengiran wis pirsa nak aku waline paringi loro. Anjen tak jarak aku sambat ben aku ro nak iradatullah juga iso dadi musibah kanggo wali. Artine wali lah ora kebal musibah kemana dene. Dadi aku marahi kowe nak wali lah ora kebal apa? Musibah. Lan aku yo dari An-Nuri. Bolak-balik makomum dhuwur kowe timbang aku dari perkara dadi sambatnya nek ilmu ya bener.
Tadi wali nak kejulukan dulu. Banyak bodoh wali ini. Wali yo kacau ini. Nah, fatwa kacau. Bondo terakan nek kacau. Batas fatwa wali lucu. Mulane jare sinten sing wali kados kutub Al-Haddad sing aran An-Nasaih Hajiriyah. Wong kok seneng ana maksiat ning dunya. Iku padha karo seneng Allah didurakani di kerajaan. Malah aja geman gedeng wong aja geman seneng wong napa? Maksiat. Nah, Abdul Hasan As-Sadali walian. Wong kok gedeng nemen-nemen ambek wong maksiat ya piye? Berarti padha karo seneng nek Allah ora ketok maghfirah. Lah aku melok sing iku wae sing tenan. Padha wali nek sapa sing ora Abdul Hasan sinten? Asy-Syadzali. Yo iku ya turunane Nabi Al-Hasan. Jadi wali nak kejulukan yo kuat tenan, tapi wong padha wali. Jadi fatwane ku sitok langit sitok bumi. Malah nek Nabi nate tujuanane wali-wali. Ya Rasulullah, kamane kenapa engkau setelah di Sidratil Muntaha kok tetap turun di bumi? Itu kan turun kelak. Wong berjejer pangeran ing Sidratil Muntaha kok medun ning apa? Bumi. Itu mau ngurusi Bilal, ngurusi sahabat-sahabat. Terus jare tiang-tiang sing penggemar Nabi. Justru iku ngetokno Kanjeng Nabi bebas ruang dan waktu. Jadi Nabi ora ngrasa luwih parek pangeran ketika di Sidratil Muntaha. Bahkan di bumi pun Nabi merasa dekat pangeran. Wong kabeh yo arduh, kabeh yo ini. Gak bisa Allah di kap ruang dan waktu sehingga nak ning Sidratul Muntaha luwih dekat pangeran, nak ning bumi luwih ora ono ngene. Mulane Nabi justru para pangeran ning bumi. Mergo bebas ruang dan apa? Waktu. Jadi makome malah dhuwur. Bedane opo? Ning bumi ya bumine apa? Ya ora pangeran. Apa nak ning bumi terus ora pati roh, nak ning Sidratul Muntaha tenan, malah iman kacau. Mulane cara wali-wali nak guyon, aku wis ngombe segarane Jibril, segarane Mikail tak kok ilang ngombe piye. Lah Jibril nak dolan ning bumi ya seneng cara dene bersir. Kayak wali nak dolan ning langit ya bersir. Wah, nak jangan ngono ya kacau ta. Malaikat Jibril nak ngatur ning bumi kan prestasi, mergo mlaku-mlaku nak ning langit kan habitate. Paham? Berarti malaikat Jibril bangga nak dihak mlaku-mlaku ning. Tapi wali ya bangga nak dihak mlaku-mlaku. Lah makam paling dhuwur rasane sing koyo kowe langit seneng bumi semua anggere didakok ya seneng. Tapi mergo ora iso barang. Sajane iso dhuwur, makam kok sampean iso dhuwur. Mergo ning bumi ya parek penge. Paham ya terus kula suwun moga enak kaitan agama, nek tak terus agak kena alasan. Ya nek ngrasa salah iki istighfar. Mergo alasan mentale tiyang munah perintah Allah ora iso bandingno mbek kepentingane anak istri. Pokoknya nak diperintah Allah, misalnya wong alim mulang, ya mulang. Wong juga sudah apa, kelarat kabar. Mana kok rukun barang hati-hati. Masuk dijaru-jari bojo, gitu. Perintahnya pangeran itu kabar. Kudu kok lakoni, kira-kira usah terkoptasi oleh keadaan bojo ngamuk. Harga diri, kesung lanang jamu itu. Lho orang ngamuk itu orang krono wedi bojo, wedi pangeran. Nah, misalnya yang siku nafis sarok, wong apik ubi. Wong apik yang disebut pangeran itu alladzina yang siku nafis sarok. Buat dorong. Ayo, adal jari fikih. Sudah kau nak luweh. Cara pangeran roh, yung sikuna besar roh. Sudah kau cek wayai longgar, cek wayai melarat. Anu fikih mau ayat itu meriang tenan. Jelas besar roh. Lah sudah kau misalnya ngenteni besar roh, wong tak dunia aku mati. Sudah kau yang suget tetap mati, sudah kau melarat. Lah kok ora mati melarat iki, tukang becak ora ngarah wani utang miliarder. Iso tukang becak utang PCA. Ra iso. Utang wong sugih, pintune wae pager ra berber. Tukang becak ora ra diberat, mesti utang padha tukang becak. Padahal nek ora diutangi anake mati. Berarti sing nyelametno nyawa sak donya kan orang yang sejen nih. Wong melarat diutangi wong melarat, wong becak dan wong becak, wong kernet diutangi wong kernet. Lah umpama syaraté wajib ngutangi ngenteni sugih, sak donya mati kabeh. Mergo kabeh melarat nek diutangi kancane muni aku dhewe. Mahal. Paham iku malah. Padahal wong melarat ora iso utang wong. Juga lha iku dirine ngelane pangeran nggih hukum yunfiku nafis sarra. Lho kula eling zamane pondok. Kula zamane pondok iki termasuk melarat. Lha iku cek nguripi kanca-kanca kula sing luwih melarat. Aku lho karyawan sini Jakarta, satpam mak melarat. Takoki lho, anggap bayaran diweselo ibuke, diweselo anak, lho melarat kok meteli.
Iku fisarra. Ana cukuman sampean nganggo fikih teman-teman. Sedekah nak luwe yo ora biasa. Ora ana hukum ora. Oh, ana sedekah wae sing melarat apa? Oke, fisarra napa? Tersane wal kadhibin al khair. Ngempet emosi paham ya, anak bojo ngamuk meneng ae. Dia mau wedok ora wani, wong lanang opo diinjak-injak bojo, ora wedi pangeran ora wedi. Itu kula sering nak kok. Sekali-kali tak tuamu males. Wah, aku ora wedi kowe, wedi pangeran. Ora penting kowe mah. Kowe mah, aku wedi pangeran. Jadi aku males wedi pangeran. Isen dhewe, deleng aku wedi pangeran mikir. Terus wong lak wedi pangeran tenan nyana hawa, lha bojo wedi tenan. Nak bojo merawati berarti gede ora wedi pangeran. Dadi ora ana kamuse wong wedi pangeran gak diwibawa boten kamu. Iku dawuh Kanjeng Nabi. Man khafa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi pangeran iku ditakuti oleh sesuatu apapun. Mulane wong wedi pangeran tenanan mesti duwe haibah. Senajan to sawane ra tau wiridan tapi eling pangeran terus. Iku luwih duwe wibawa timbang eling pangeran terus tapi proposal, paham ya? Jadi linge pangeran maca sakmene mergo bentuk ngene, maca sakmene bentuk iku wiridan apa? Proposal. Proposal sing menjelaskan detail. Jadi ora barbar, Pak, ora. Kulo boten kelas kulo. Cuma apa-apaan. Di kulo suwun nggih pokoke latihan nglakoni surat Baroah. Ke surat Baroah iku Allah gak mentoleransi alasan. Kok kene kulo nate matur teng mriki. Alasan ning ngarepe perintah pangeran iku gak masuk akal. Iki kulo nate matur teng mriki kulo masih ingat betul. Misale ki alasan gak perang demi bojo. Lho bojo kuwi esuk, wae entah wae pangeran. Kuwi mau ngeloni tok. Lho kuwi untuk bojo misale mahar kuwi mahar piro aja. Mboten jujur aja. Piro? Lali. Gak rata-rata wong dirabi umur piro? Nak teng mriki 20 tahun. Gak misale bojo umur 20 tahun. Mbok rabi ki 20 tahun. Mahar teng mriki piro rata-rata tantri? Piro sih? Gak umum piro, Mas? Jujur piro? 50 soal. Lho saiki mbok hitung cara akal. Wong dhuwit 50.000 wae kok ngrasa duwe cah iku. Padahal nak didol ning gone pasar gelap. Lho gak fair mau niki urusan ilmu. Betapa kurang ajare wong soleh. Wong kelon pisane ning pasar gelap iso 500.000. Lho iki pasar legal malah itu. 50.000 selawase. Ndak artinya kan bagaimana mungkin iku mbok arani bojo padahal kowe mau urun 50.000. Mau ngekeki mangan misale sak wulane mbok kei nafkah mau 1 juta. Iku enak 1 juta rugen gak ngarep sampe. Kowe akeh. Ndak, lah ya artine ngene. Identitas cawe itu iku wae mbek wae pangeran kuat iki. Kuat pangeran kan? Berarti status resmine cawe itu wae pangeran ta wae. Kemudian pangeran ngongkon ken kowe perang. Alasan demi cawe itu iku. Gusti kula di bojo. Lha muni duwe wis batal ngono. Bagaimana Anda kowe muni di bojo ning arepe pangeran? Dari pangeran wis wae mung piye kowe sak aku mau urun. Paham ya? Mun kula kan ate matur, alasan di depan Allah iku batal semua. Mergo kowe ngadepi zat sing duwe. Misale kowe Gusti kula ora iso perang, Gusti sapi kula tesih teng Tegal, misale sagolanna amwaluna wahluna. Kok iso kowe darani sapi wae muli? Mergo kula tuku Gusti, regane 11 juta. Lho sing ngatur oksigene sapa? Sing ngatur nyawane sapa? Kowe ra mau ngekeki dhuwit 10 juta. 10 juta ora ono nilai dibanding sistem yang ada di sapi itu. Mesti gawe sapa? Misale pangeran takok, kowe ra katone dhuwit 10 juta. Sing gawe sapi sapa? Ning bumine sapa? Sing dipangan sukete sapa? Entek. Berarti kena misalnya matur pangeran Gusti kula ora melok jihad mergo kula duwe sapi. Bahasa duwe kuwi salah. Ning ngarepe pangeran lho carane. Mana ngarepe kiai misale kula sing ngongkon sik oleh. Gus kula duwe sapi. Oleh mergo kula ora duwe kowe ora duwe kan. Aten lho bepan bantah kula ora apa. Maksudnya ning ngarepe hukume napa? Pangeran kula ya ora munafik. Jadi oleh misale kita kongkon, "Hen, batir aku turu. Kula di bojo Gus." Oleh maksudnya paham ya. Paham ya, oleh. Lan kula nganggen batirine ta. Bojo mulai ora ben. Asal oleh. Karena padha menutane kan.
Tapi misalnya pangeran sing ngutus kok muni kula duwe bojo Gusti kula duwe dunya ora. Kok ora ana bahasa duwe ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Mengane pangeran ra nrimo alasan sagolatna amwaluna wa ahluna fastaghfir. Allah menduwe kaidah nak pancen duwe seneng tenan ning aku mesti langsung gelem. Angger sing bangsa pamit mesti dari awal rapati ane eling-eling wae ngaji teng mriki niati takok. Kalau eling dawuhe Kanjeng Nabi, bagaimana mungkin ilmu sitok ra dadekno mlebu swarga, mlebu ilmu dadekno sae ibadah. Iki ngendikane Nabi, ilmu dadekno sae. Misale kula kok ditetir gak kaji misale. Tapi tahun ini kalau ditetir kaji misale. Mboten iki contoh. Misale Rugen tak kei dhuwit 50 juta, takon kaji. Rugen kaji tak kei dhuwit 50 juta. Paling banter ganjarane tiyang sing ngajekno Rugen yo dhuwit 50 juta. Dan kula yakin ganjarane gede, mergo ngajekno Rugen. Tapi ya hanya ganjaran duit dan ditulis pengiran nanti kiamat. Kita fair, kita tidak munafik. Tapi sing ngesahno kajine Rugen tetap ilmune ulama. Misalnya esuk mekalah, misalnya tawafe ku walik. Tawafe ku walik kaine napa? Lah wong saiki wis edan kabeh, angger sing wis kaitan duit itu dianggap paling berjasa. Lali jasane ulama. Tetap ulama memberi kontribusi. Lah ya misalnya kaji kan sing bayari wong kan wonge bayar. Tapi saya kan gantung ilmune. Misalnya tawafe gak kebalik, jumlahe ping 7. Tetep. Lah saiki wong dadi ulama iku ora bangga. Ulama lah nak kire ora kelar kaji partai dadi ulama. Ulama udah kepen pensiun piye karepe. Ujine ulama itu kepen apa? Pensiun. Mulane kula kertakok iki Gus, lha jenengan mbek masjid ora pati loyal piye, mbek kaji barang ra ono. Cangkemmu aku lama kok loyal masjid kon loyal kaji. Ya biasa ae lah. Lah sing salane masjid kabeh kanggo ilmu kuwi royalti ku wis gak barbar. Lah sing mulang takrim ya sapa sing nerangu hukume sapa. Iki gesang mana ora usah salat sunat wis kuwe wae. Mana ulama mbok soal. Lha iya kan misalnya ana wong roh fadilah qobliyah dhuwur. Sing maca roh hadis itu. Tepak aku. Ulama. Tetep ulama menangan. Mulane ulama ora sang ngebut ibadah, sinaune dikebut. Ben tambah ilmune tadi tetep misalnya ana wong saiki keronto-ronto kepengin salat tahiyat masjid, kepengin qobliyah. Mergo ulamae maca hadis, wong sing salat qobliyah ngene-ngene, fadilah ngene-ngene, wong sing salat qobliyah. Ulamae dhewe turu. Tapi lumayan asal ikhlas lho. Jadi orang itu enggak bisa lepas sama ilmune ulama. Misalnya sedekah ikhlas. Kuatah yang sudah oleh baru kaya ilmu ulama. Ini memang diterang juga wae pengira. Jadi kena ngekak nang wong liya aja sangka nek iku wae tapi wae pengira. Umpama mbok sangka wae ku aja ngrasa ngekeki fakir miskin. Mergo hakikate iku dadi wae. Mane pengira nek matur nuwun tetep emoh. Salah ngekek dhuwit kan 1 juta. Kalau matur pengira Gusti rugen tak kei 1 juta. Mesti pengen nyalano kula. Jadi sapa hak ngeke dhuwit 1 juta? Dhuwit 1 juta tak tulis. Sampeyan kan bus warga ya alasane iku. Gak ono ning hadis sing dikeki dhuwit 1 juta bus warga kan gak ono, tetep sing ngekeki kan. Berarti ketika aku bus warga nganggo dhuwit 1 juta, hakikate aku ngekeki rugen tak ngekeki awakku dhewe. Ngekeki awake dhewe menane dawuh pengiran man amila sholihan falinafsi. Nak ngamal saleh hakikate nguntungno awake. Lan kula nak diamali wong ya matur nuwun tapi separo-separo wae. Perkarane kula roh. Lah dene nabung awake dhewe tak matur nuwun. Tapi cangkem elek, tapi ono bener ya, Pak. Tapi yo penting cangkem elek go ngelingno sing sedekah ben gak mentang-mentang. Perkarane hakikate yo awake dhewe. Nang jari Mang Ghazali iki nek sedekah ora iso ikhlas mergo iku wae pangeran. Latih wae iku gawam. Man amila sholihan falina. Ya awak carane sedekah penenteng. Misale keburatan sedekah perkara niku wae pangeran, makome cek-cekan. Yes, anggape nabung ning bank. Mana mau nabung. Terus nek dia mental ngoten ora gampang undat-undat. Kan karena kamu merasa untuk diri ten. Kok marung ngoten mawon. Duwe kok ana bakule tapi kan untuk sego ya padha. Kowe sedekah tapi untuk swarga. Mulane nak murah rantuk perkarane kan swarga mewah dadi. Anak sedekah kok 10.000 bingung. Warga ora susuk neraka wis ana sedekah iku angel. Nek syarat sedekah minimal lantanalul birra hatta tunsiku mimma tuhibbun wis ana seneng. Misale wong melarat sarugen ya 10.000 wis ana senenge. Tapi nek 100 rupiah gak seneng kan ya.
Berarti roke nak sedekah ngenteni 10. Nah wong sugih duwe miliatan 10.000 kan gak seneng blas. Ya ngenteni 1 juta. Wah kalau pokoke kudu ono senenge wis ono napa. Wis kok edar oleh bantah, kok edar pengiran kok bantah. Welan tanadul birro hatta tunsiku mimma tuhibbu. Kowe ora bakal entuk apik nanti sedekah sing ono senenge. Jadi kira-kira dhewe kan. Saling ngekek sarang wong kok wis gombal sak mok. Kan kowe dhewe ora seneng. Tapi nek anyar kan kowe cek seneng. Ya kongkor buah halus ya bener kongkor buah apa? Kurang ajar tenan ya. Nah ngekek barang bekas kongkor buah halus ya bener kan kurang ajar tenan. Lewat niki ilmu uraan tapi tenan. Jadi pangeran nak mari ikhlas itu diwarai man amila sholihan falina. Bagian ayat wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Barang sing sedekahno iso ben ketemu ning pangeran. Malah ana ulama sedekah ora tau matur nuwun. Ditakoki kok kancan. Kowe ora tau matur nuwun. Dari sapa engko sedekah ning aku? Lah piye? Adikne nolak nerakane dhewe kok tak matur ya. Tapi terlalu sangar. Tapi ku terlalu cangkem elek. Tapi lumayan gue ngelingno latihan ikhlas. Yo pancen mesti ana ulama sing cangkeme wonten yo. Tapi ulama wong temen ngendikan itu kalau ini ya. Ya tapi ke atas juga yang cara gitu. Tapi orang ulama sing luwih parah meneh tapi ora usah gak kuat sampean niru. Nah ndekne disedekahi wong alania secara terang-terangan itu ditampa. Ben ndekne ngilangno sombong. Jadi film ngompo sedekah ben ngilangno napa? Tapi kok nek wis dhewean duwe dibalekno mbek sing ngekeki. Kita kene kuwi neh. Aku mau nampa perkara ngilangi sombongku, artinya aku ora butuh duit. Lah sing dikene ulama tenan. Aku iku moh jare Nabi nek sedekah dikene kaya utah dikene. Pokoke sementing kudu sak kene wong. Ya tapi aja aku jare sing ulama, tapi aja aku. Sopo kono? Lah ketemu padha ulamae ngono menengane bingung. Nek ora padha ulama, saiki alhamdulillah ora ono ulama. Mulane cerita ngono iku semua cerita tok. Dhisik zaman Nabi nganti guyu ra barbar dikandani malaikat Jibril kono ndas wedhus berputar ning 7 rumah. Di misale kasuse yo. Rohe ni marah, muga-muga ora terus paham ini ngono. Tak kei ndas wedhus. Paham ya? Lah rohe nu rumangsa melarat sering dikai Mustofa. Mustofa iku sugih. Mumpung aku ndas wedhus, pantes tak kene wong sugih sing sering sedekah aku. Akhire dikene sinten? Mustofa. Paham ya? Mustafa ngerasa lah wong sugih kok mangan terus. Takekno nek dikene Fauzi misal. Tengah sugih. Paham ya? Waduh disodakon. Akhirnya terakhir sing nampa yang ketujuh mikir. Mati ngene arugen. Dikene. Jadi nganti sedekah balik ning musodek awal. Balik ning apa? Jadi ceritanya pertama dikene melarat tepat sasaran. Pertama bener dikene melarat tepat sasaran. Tapi si melarat mah cara berpikir, wong amen dikai wong wae. Mumpung duwe-duwe pedi kek. Iku zaman Nabi terjadi. Saiki alhamdulillah. Jadi sampean kudu syukur. Wong sugih saiki kudu syukur. Kok ora ono sedekah balik. Berarti kasil. Berarti napa? Riyen sering sedekah gagal itu sering. Saking kaki wong bener, saking kaki wong apa? Iki kudu syukur. Zaman akhir akeh sedekah sukses napa? Kok gak muter, gak napa? Riyen wonten tenan kejadian sampai Nabi guguyuran. Iya wah. Jadi nak alhamdulillah umatku kok do ngono. Tapi alhamdulillah saiki wis ora ngono. Cara kula minimal dilatih lah. Nek sedekah iku anut man amila sholihan falinasi. Ono kowe tuku awam dhewe dadi rasa GR tuku napa? Kados kula mulang ngeten. Kenapa kula mulang kok ikhlas? Ya pertama tak latih. Nah misalnya teku tak latih ra kena nek ilmu kok pangeran tak latih. Lha misale aku mulang ning kene terus ditampa pangeran, ganjarane swarga. Saya sing untung aku. Mbok rugi ngaji, lha aku ngaji Gus Bang kok sing untung ya swarga. Enggak ada yang rugi kan sebenarnya kalau niat lillahi taala enggak ada yang apa. Sing rugi malah wong alim pakai kados kula. Kula nate ngaji hikam tak terangno. Wong alim sing hafal Quran apa hadis mlebu swarga. Pancen kula hafal Quran tenan ngapal hadis ribuan tenan. Pengumuman kedua sing seneng ya swarga. Lara. Lara-larane wong alim cara kula kangelane koyo ngono sinau. Tetep ae pengumuman kedua sama. Pancen pengumuman iku lara. Dodo lara malah wong alim. Oleh sinau kangelan pengumuman kedua tetep. Wis ngono ora hadis doa iku hadis sahih. Itu kan Rasulullah kan ngoten ya, ketika orang Bedui takok
Ini kisah nyata, hadis sahih dan mutawatir, tidak sekedar sahih tapi mutawatir. Nabi khutbah, ya khutbah Jumat itu. Dasar bedui kan nggak punya etika. Ketika Nabi cerita kiamat, menjadi kurang ajar tenan bedui. Ya Rasulullah, kok bakat kiamat terus? Kiamat itu kiamat itu kapan? Kurang ajar. Walde kok bakat terus tapi ora nentokno tanggal, paham ya? Ora nentokno apa? Nabi arodo adu. Enggak, sahabat-sahabat gosip. La'allahu lam yasma. Paling Nabi tidak dengar. Sing sitok gak paling krungu tapi gak berkenan. Jadi ditafsirkan. Dasar mesti so, ya tenang. Ketika Nabi dajak takut ya Rasulullah, mata sah. Kiamat tuh kapan kalau jenengan bakat. Nabi minggu sampai 3 kali. Akhirnya Nabi jawab. Nabi wong pinter jawab. Ma'atat salah. Nak panjang kiamat itu ana tenan, kowe persediaanmu apa, sanggumu apa. Jabe Arab itu fawawa ma'adatullah kabira salatin wala sedaqatin wala siyamin. Walakinni uhibbuka. Kula poso ora pati kathah, salat ora pati kathah, ngamal nggih pas-pasan. Tapi kula seneng jenengan. Repot. Akhirnya Nabi dawuh anta ma'aman ahbabta. Wa fi riwayatin almar'u ma'aman ahabba. Wong bakal ning swarga bareng ambek sing di lari keluar itu susah. Muatekno wong. Sinau ku nganti antara kita tak foto-foto cuman pengumuman kedua tuh penggemar masuk. Lor. Lah repote ngoten niku nyata, bitas di Quran. Nggih bitas dikil Quran disebut wong-wong sing bener sing seneng pangeran seneng Rasul faula ikama alladzina an amawwa alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jadi wong sing seneng Allah seneng Rasul sok ben dibarengno Rasul dibarengno siddiqin syuhada sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka itu teman Mulane jeneng alim takwi ora pati ana gunane paham perkarane. Kula nate diomongi padha kiye niki kisah nyata. Gus jenenge wong alim biasa ning pasar ya jajan ya uraan. Kok ora kok wong alim jane. Lah kirane padha wae dene wangi jaga muruan. Kan ana kiai sing ora tau ning pasar atau uraan, perkarane jaga alime. Nah aku kan biasa ning pasar. Wong ora ketunan iki biasa, tapi aja tiru. Sampeyan niru ya tak kobel Allah. Nggih tapi tetep mawon kula dihormati. Sama. Kirane padha wae ada Jiriwangi Joko Mural padha. Soban dengan diumumno wong alim mlebu swarga, kedua penggemare swarga. Kirane padha wae Jiriwangi. Terus dari kiai iku tangan-tangan bener jenengan. Lah lucune sahabat-sahabat tadi yang menfonis bahwa si Arabi tadi enggak sopan. Itu kata Anas bin Malik, sahabat besar ya, khadimur Rasulullah ngendikan farihu bisain farohahum bihadal hadis. Sahabat itu tidak pernah gembira segembira ini. Karena ngerti mereka yakin tidak akan selevel dengan Nabi di surga. Tapi gara-gara hadis itu, mereka yakin ketemu Nabi nih. Jadi baru kayak Arab sing digubet ini rasukan. Akhirnya hadis itu saya populer. Tiap muludan dia dalil almarhum aman. Wabe. Karena kalau niku dadi kiai tak tiru menyang Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu pinter. Ono rasional karena dia mantan preman, mantan ketua geng, jadi ono rasional. Sayyidina Umar tau mbok cerita kabutakan. Ini sing kula tiru. Sama niru kula ya kena. Nah, alime kados kula kena. Abu Bakar itu kan khalifah yang luar biasa karena beliau teman dekatnya Rasulullah. Bahkan kesahabatan Abu Bakar itu diakui Quran. Isqala li sahibihi la tahzan. Jadi satu-satunya sahabat itu dengan Quran itu liane kan disebut umum, disebut nomor umum. Idhuma fil khor, idyaqulu li sahibi. Dan disebut taniyatnya ini jelas gelem ra gelem itu Abu Bakar karena tidak ada orang lain saat itu disebut nomor illa tansuruhu faqad nasarahu wa id akhrajahul ladzina kafaru taniyatna ini idhuma fil khor, idyaqulu li sahibi la tahzan innallaha jelas sahabat Abu Bakar luar biasa. Iki ilmu sing tak tiru Sayyidina Umar. Lan ana kiai kok ganteng, pinter, para pejabat, ya zuhud, ya wali, anake ngalim, loro anak itu. Sakit. Aku agak takut bojo kula. Jenengan ora pinter terkenal ta seneng tamu, bisa sakit anak. Tapi kalau terkenal ngalim kan anakku mari sih gampang. Tapi kan ngergene padha kula saleh insyaallah gampang. Tapi nek kula terkenal duwe akeh niru di duwe angel. Nek ora bakat juga ya angel. Paham?
Nah, anak tugas akeh anak biasa, biasa kan saingannya gampang. Kalau saya tak kenal Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ketika Abu Bakar wafat itu dipuji-puji. Tidak ada orang afdal kayak kamu. Satu siang bersama denganmu itu sama dengan iman yang tak dunia. Mergo satu siang yang menentukan peristiwa terbesar dalam sejarah Nabi. Ini buhid. Ini yang biayai semua kan cinta Abu Bakar. Dan yang menamani Nabi hanya Abu Bakar. Saat Nabi pindah ke Medina kan hanya Abu Bakar kan yang namanya. Terus dipuji-puji. Dipuji A sampai Z. Pokoknya apik kabeh. Ning jenazah Abu Bakar didengar orang banyak itu ketika Umar dawuh. Tapi terakhir mendingin. Tapi saya tidak sukai. At-ab taman badak. Gara-gara jenengan terlalu sempurna. Sing genteni itu bingung. Mbok ya wong udah sempurna nemen-nemen. Ben sing genteni iku gampang. Aku lagi guyu ra pertama tak puji wes. Siti nomor cek jujure maksudnya ngelemok. Terakhir tapi saya rapati senang. Gara-gara at-ab taman badak. Akhirnya ngerepotno wong sing genteni. Misalnya aku wis walim, sopan, menarik, kok mau kuat. Sakit anakku, misalnya alim tok kurang sopan. Sopan tok kurang alim. Alim tok kurang juga repot anak. Tak tiru tenan di sini, Mas. Dan itu mengalmunya bapak. Bapak dulu sering ngendikan. Hak sing alim kudu langit rapopo, penting aja mulya. Bulan belen nganti kok sampai saya entah lupa entah berapa kali bapak ngendikan. Wis hak ngalim lah, penting aja mulya. Bapak ini biasa teng pasar. Nek jamu ibu ya boten ate bales. Ya ora santrine nakal kan ya tenang. Yo kawulane pangeran mbok kok sing duwe tenang kok kira-kira. Dari sing duwe tenang kok kene geger. Wah, mateno. Ora kena ditiru, cara ki syariat ora kena ditiru. Jadi sing duwe pangerane tenang kok kene apa? Tapi ditiru, makom kamu enggak mau. Tapi ora mlebu al kriminal. Wis ngempet nopo. Penate roh bapak diseneni ibu. Ini kan urusan ilmu, jadi kalau cerita biasa kan Rasulullah kehidupan pribadi juga diceritakan oleh ahli hadis karena urusan ilmu. Kan ya sering tidak kesampaian hajatnya karena beliau ya wong pas-pas. Lah iya, karuan aku iku menungso, ajane normal to ora kasil kajat jeneng ra pangeran. Ibumu kandhani, nah iki normal. Maksudnya pancen ora pangeran kok kabeh kon apa? Jadi keadaan iki normal. Jadi kayak paham gini kan, ben noto marah kasil, kita ditara kasil keadaan normal. Jadi pangeran kok kon apa? Mesti nopo kasil. Jadi kalau tak cerita nih gue, wah pas dulu jenengan ada cita-cita. Karena istri saya yakin saya tidak punya cita-cita duniawi. Lo kalau yang wakil bupati pun kata, jadi DPR kan. Bahkan yang ketua DPR pun kata. Dia sering telepon. Gus, kalau kan biasa, kalau kan Yowani gosok. Gus jinan kok kuat, Gus ning dunyo, kanca-kanca ngene jinan kok kuat. Kuat cangkem wong nek dadi kowe malah ra kuat. Tapi ya ra kok dihisab kok. Lah mangkel apa wong bener kok sekali ya. Aku wis sopan ra takok kowe, kenapa kowe gelem dadi DPR malah kira sopan takok aku. Mestinya yang tanya itu saya, kenapa kamu gelem jabat? Apa ora wedi hisab? Aku wis ngempet ra takok malah kowe apa? Takok. Tidak tak jawab, aku dihisap. Ya, dungakno Gus nak ngono kula selamat ya, padha-padha. Mangkel wong bener ditakoki. Nek kadang wong sing bener malah napa? Akhirnya kula cangkem elek, jane sampai cangkem apik malah dilatih. Jadi ono sirine. Kalau ada Sayyidina Umar, gara-gara Abu Bakar terlalu bener, terakhir dikomentari gara-gara niku at-abta man badak. Ngeling bahasa apa? At-abta man badak. Gara-gara niku jenengan repotno penggantinya. Jadi yo kula niki. Amin. Manero kena sempurna insyaallah niat ngoten, Pak. Ben anak-anake gampang gentek. Insyaallah ya. Amin. Jadi muga-muga sing mriki boten sempurna niati niru Sayyidina ben boten ngrepotno anak. Ya, Fatihah. Ana kali
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka ya Allah, ya khalqika ridha nafsika. Allahumma shalli ala habibika Muhammad alladzi darrasta bi jamalika wa 'allamtana ya Allah wa nu'allima talamidana wa ahlana wa mukhlisana wa tasbihaka wa tahmidaka wa ilahi ana ala yaqina samawati wal ardi. Allahumma tubna syahadatana ya Allah wa tasbihana wa tahmidana fa innahu ya Allah ilmu qawlan. Allahumma sabbit ilmaha fi qalbina wasbah ya ufisul bitasbihika wa tahmidika wa tasbih hatta ya Allah narju rahmataka ya Allah fi sa'ati fadlika wa karamika wala narju bi haulina wa quwwatina fa innahu ya wala haula wala quwwata illa bika ya Allah ilahana anta maljauna wa mu'tamaduna ya Allah wa ridho kamal ilahana anta qayyumus samawati wal ardi qayyumus samawati wal ardi munawwiruhuma wa nuruhuma fanawwir ya Allah qulubana ya Allah bil Qur'anil azim wa nawwir qulubana ya Allah biridho angka wa birroja ya Allah bi rahmatika farzuqna ya Allah husnar roja bika wa husnal isti'anati fi kulli halatina wa harakatina wa sakanatina bika wahdak ya Allah ya Ghani ya Mughni ya Mu'ti ya Hannan ya Wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillah rabbil alamin.